lole dong anak lanang nandur jagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung becek ketite anak wadon rese cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Alhamdulillah insyaallah ingkang rawuh dalu menika niki CPNS sedaya calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma amin. Syukurane masjid nggih jane panitia niki leh pesen dateng ngene karisma dienggo acara mauludan ning mergo ra kenduman jadwal kendumane nggih dalu niki dadi gawe acara mauludan ya mauludane wis entek mpun mboten bakdo mulut iki malah wis Jumadil awal tapi kula ngantos Jumadil akhir niku ya sik enek acara mauludan. Perkone entuk jadwale mauludan mpun tengene Jumadil akhir Jumadil awal Jumadil akhir niku sik mauludan padahal wis ora Rabiul sik mauludan saking napa saking tresnane dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah muga-muga sing rawuh dalu niki nggih termasuk digolongaken tiyang ingkang umate Kanjeng Nabi sing tansah ditresnani. Niki sedaya rak tresno Kanjeng Nabi to nggih. Makane seneng selawatan. Kanjeng Nabi ndhawaken man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing tresno karo aku bakal bareng karo aku besok ning gone swarga. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lho Mbak, lah kok penak men lho nek cinta ning gone Kanjeng Nabi kok swarga. Sebab nek cinta dhateng ngene Kanjeng Nabi niku nuwuhaken rahmate Gusti Allah. Lah kok entuk rahmate Gusti Allah, Mbak? Sebab logikanya orang kalau cinta itu pasti rela melakukan apa saja demi yang dicintai. Loh, wong niku nek tresno mesti berusaha piye carane ben disawang kalih sing ditresnani. Leres napa mboten? Nggih. Niku mesti berusaha umpamane lah banser niku ya ngono cinta napa cinta NKRI cinta Nahdlatul Ulama no cinta wong Islam cinta kiai cinta para santri lho senadyan to rene bayarane ya panggah semangat banser senadyan to udan keblo ya panggah mangkat oh cinta kok nggih umpamane kok ragat tariki yo gak apa-apa nyoh pengen ganteng pengen gagah ngono tuku kacamata ireng tuku-tuku dhewe ragat-ragat dhewe kuwi ngono wujuding cinta ya kaya ngono kuwi rela berkorban niku cinta cah nom-nome niku ya ngono kadang nek lagu ngusir bocah ngono ra duwe motor ya golek silian ra duwe dhuwit ya golek utangan ngono kuwi empak motor kredit ada no barber nang ngarepe omahe sing di syair ben disawang lha ngene jenenge cintai ngono kuwi caper. Nah bapak-bapak ben iso nyenengke bojo iso numbasno gelang kalung direwangi nyambut gawe mbok kesel tak ya budal ibu-ibu yang ngono senadyan wis kesel tandang gawe omah wah wis ngopeni bocah garwane lho mulih kok kerja sik njaluk diladeni umpang gak keserita tapi jenenge cinta ben tetep ditresnani ben ra golek liyane kok ya bangga tetep gelem lho nggih napa mboten ini cinta napa malih menawi cintane dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab harapan kula panjenengan sedaya benjang gayuh swargane Gusti Allah niku namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah kok ngaten Mbak nggih sebabipun kados mekaten kula panjenengan sedaya menawi cinta dhateng Kanjeng Nabi belajar berusaha ngelampahi napa sing gawe senenge Gusti Allah nggih menika manut tuntunane Kanjeng Nabi meneladani akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ben Kanjeng Nabi seneng, ben Kanjeng Nabi tresno, kula panjenengan sedaya niki mesti berusaha ngelampahi napa ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, meneladani napa sing dilampahi Kanjeng Nabi. Senadyan to boten sempurna. Lah mergo sing dilampahi Kanjeng Nabi niku bener, menawi kula panjenengan sedaya manut, mula bakal diparingi ridane Allah Subhanahu wa taala. Nek Allah ridho, insyaallah mesti akhirate swarga. Allahumma. Tapi jenenge menungso urip nang alam donya, dosa salah niku mesti duwe. Al insanu makhluk khata' wa nisyan. Menungso panggonaning salah luput lan lali. Saapi-apike menungso, saakeh-akeh napa leh nglampahi amal kesaenan, dosa niku mesti duwe. Lah mangkane benjang kula panjenengan sedaya mesti ngarep-ngarep swargane Gusti Allah. Lah kula jenengan sedaya niki senadyan to ngamale akeh, kula yakin dosane yo akeh. Oh, sinten sing rawuh niki sing gak duwe dosa ngacung? Ora enek, kabeh mesti duwe dosa kabeh. Dosane yo ora siji loro. Mesti yo akeh. Termasuk sing nyekel mik barang. Ki yo duwe dosa. Menungso biasa. Senadyan to akeh akeh amal kesaenan. Oh Nabi Adam niku lho, dosane sing dilakoni sitok mawon karo Gusti Allah diusir saking swarga. Napa male awake dhewe dosane pirang-pirang, tapi cita-cita pengen mlebu swarga. Hanya syafaatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nuwuhaken rahmate Gusti Allah akhire dadi dalan ning swarga. Boten nenten nabi-nabi lintune sing saged maringi syafaat kejaba namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benjang menika kula jenengan sedaya mantun ditangekne saka kubur, dikumpulne dhateng ngene ora-ora mahsyar. Ora-ora mahsyar niku srengenge dindekne ning dhuwuring sirah. Wong panase donya sakniki mawon yang jaraknya kita dari matahari ratusan juta kilo niku panase sumuke seiso dirasakno. Tapi nek panase donya niku kan kula jenengan sedaya seiso ngiyup, seiso mlebu ngomah, seiso golek awur-awur payung, topi lan sak piturute, panasen mencorong, sulap ning gone meripat gawe kacamata ireng. Umpamane kok sumuk saking panase niku iso tepasan, iso gawe bayar, iso gawe AC ben anyep. Lah tapi ning ngene ora-ora mahsyar, arep golek payung ning ndi? Arep ngiyup ning sapa? Arep golek AC ki yo ning ndi, wong toko elektronik yo wis tutup kabeh. Bingung kula jenengan sedaya golek pitulungan. Mergo saking akeh dosa, tapi cita-cita pengen swarga. Melayu rono, melayu rene, jaluk tulung. Lah gak jaluk tulung ning ngene bojone to, Mbak? Utawa ning ngene wong tuane ora kenal blas besti. Nang donya kaya iya bendina petuk. Ning ngene wong tuwa paribasane sungkem. Ning ngene bojo alah lah turu wae awor. Tanpamu aku tak nyaman. Karo bojo. Tapi besok ning ngene ora-ora mahsyar, bojo, anak, keluarga, wong tua ndak kenal babar blas. Semuanya sibuk mencari keselamatan diri sendiri. Kula jenengan sedaya yang ngono melayu madosi Nabi Adam. Ya Nabi Allah Adam alaihi salam, isfa' lana Nabi Adam. Tulungono kula Nabi Adam, tulungono kula. Kowe iki sapa? Kula tiyang babatan lor. Ngapa goleki aku? Nyuwun syafaat Nabi Adam. Duh, sepurane sing akeh wong babatan lor, aku ora iso menehi syafaat. Loh, lah kok ngaten wong jenengan menika nabi lho Nabi Adam. Tapi aku nabi tau kena kasus kok. Kasus kol dhewe. Wong karo Gusti Allah ki wis diwenehi kenikmatan lah kok malah ngelamak aku ki. Karo Gusti Allah diweling. Kowe karo bojomu ning swarga sak katmu, sak senengmu, apa wae oleh mbok nikmati. Penting siji tok aja mbok cedheki kuldi. Wah, gara-gara iblis. Nggodha bojoku nggodha aku. Gak terima tak cedheki malah tak pangan.
langsung dihukum aku karo Gusti Allah mangan kuldi yo mandek ning gulu nyengkal lho ngantek saiki makane nek wong lanang kok demek gulune kok grenjel ya kuwi kuldi kalau menjing niku lho mriki nek Mas Tani napa oh gulu menjing oh mancing kula jengking oh iya niku lah bojoku hawangi malah mangane ora trimo siji malah langsung loro ngono ora teko weteng malah mandek ning dodo jan repot tenan mangkane mergo mangan kuldi kuwi nerak aturane Gusti Allah aku diusir saka swarga didukno ning gone donya mergo aku terus didukne ning donya karo Gusti Allah tukul awakmu kabeh kuwi mula sepurane sing akeh wong babatan lot aku ora iso menehi syafaat kono jare mara ning gone Nabi Nuh sapa ngerti yen Nabi Nuh niku iso menehi syafaat kula jenengan sedaya melajeng madosi Nabi Nuh alaihi salam ya Nabi Nuh Nabi Allah Nuh alaihi salam isfa'lana Nabi Nuh duh Nabi Nuh tulungono kula Nabi Nuh tulungono kula sepurane sing akeh aku ra iso menehi syafaat wong aku dhewe nyafaati anakku wae ra iso kanan kafir kanan duraka ora iso aku ra iso menehi syafaat kono jare njaluk tulung ning gone Nabi Musa sapa ngerti yen Nabi Musa iso menehi syafaat ternyata Nabi Musa nggih boten saged paring syafaat melayu ning gone Nabi Isa nggih boten saged maringi syafaat namung setunggal harapan kula panjenengan sedaya semua nabi jawabannya sama kono yang nabi-nabi liyane ora ana sing bisa menehi syafaat harapannya hanya satu sayyidul anbiya wal mursalin panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula panjenengan sedaya melajeng madosi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepanggih Kanjeng Nabi nangis doprok ya Allah duh Kanjeng Nabi antal murtaja yauma sihab isfalana ya khairal anam antal murtaja yauma sihab isfalana ya khairal anam isfa' lana ya habibana isfa' lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah Nabi ya Nabi fa'a wa hadha matlabi ya Nabi duh Kanjeng Nabi kula umat panjenengan duh Rasulullah sampean wong di babatan lor ya Allah kene umatku wong babatan lor mrene yo ayo bareng karo aku tak suwenake ngapura ning ngene Gusti Allah Allah ridho insyaallah muga-muga kula panjenengan sedaya kagelongaken umat sing disepura dosane kalian Gusti Allah bebarengan mlebu swarga Allahumma amin ya rabbal alamin pramila saking menika mergo donya niki nggon-nggonane godha dunia ini tempatnya ujian tumekaning pati niku sak wayah mumpung durung ketekan pati kula panjenengan sedaya memperbanyak amal ibadah golek bekaling urip sak wayah-wayah sing digawa kanggo sangune mati bismillahirrahmanirrahim
wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggalo sira nglakoni amal kesainan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi dicepakake kangge wong kang takwa sing taat manut dhateng Gusti, dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia itu ladang akhirat, nandure nengone alam donya ngunduhe besok dateng akhirat. Ojo sampai kula jenengan sedaya niki digolongake wong kang rugi mergane ora bisa nggunakake wektu urip nang alam donya kanthi sae mung kanggo maksiat tok, ora berusaha dadi wong kang taat, ora kepengin pikantuk ridane Gusti Allah. Setiap manusia perbuatan ini donya niku besok bakal dimintai pertanggungjawabannya datang ngersani Gusti Allah niku diwiwiti saking jeroning kubur. Mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Mlebu kubur niku pangapunten kula jenengan sedaya ora kok turu penak-penak ngenteni kiamat ngono mboten, tapi bakal pedhok kalian malaikat mungkar lan nakir. Nyapa mbak ditunggoni interview bos, cara donya golek penggawean ngono ki ana wawancara. Kula jenengan sedaya ning jero kubur ki diwawancara. Iki pantes ora ning ngene swarga apa neraka ngoten. Ana wawancarane. Lah tapi bedane ngeten, nek wawancarane donya niku sing jawab ilat. Lah nek wawancarane kubur kula jenengan sedaya diemutaken kalian Gusti Allah. Yasin ayat 5 dibunaturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab senes ilat, tapi lambe niki dikunci rapet kalian Gusti Allah. Sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Bagaimana tangan kita menjawab lan sikil niki dadi saksi kula panjenengan sedaya gumantung pakulinane nalikane urip dhateng ngene ngalam donya. Mula urip aja sembrono. Dawuhipun Jeng Sunan Derajat ing salah setunggale pepali pitune, jroning suka kelawan suka kudu tetep eling lan waspada. Kudu eling waspada, eling dhateng Gusti Allah di mana saja berada. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedya sira maring Allah ning ngendi wae sira panggonane. Kita ini sing dadekno Gusti Allah, sing nguripi ya Gusti Allah, sing maringi kenikmatan ya Gusti Allah. Wangsule nggih dhateng Gusti Allah. Waspada karo sing jenenge apes lan pati. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangane mumpung urung mlebu kubur, mumpung urung ketemu karo malaikat mungkar lan nakir, no donya niki ladang akhirat. Sing nandur bakal ngunduh, sing nandur bakal ngunduh, sing gawe bakal nganggo. Nandur becik ngunduhe apa, nandur Allah ngunduhe nggih Allah. Ladang akhirat tandurono tanduran sing becik, lakonono amal kesaenan manut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad ingkang samenika lumantar dateng para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai niku warise para nabi. Mulyane para ulama lan para kiai dawuhipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib ing kitab Riyadhus Shalihin niku ibadah. Ya Allah, wong niku nek mulyane para ulama, para kiai, mulyane nduriyahi Kanjeng Nabi, insyaallah uripe pinayungan diparingi keberkahan. Apunten lho, nuwun sewu, ana wong kula niki sering nggih. Ngapunten, sering banget. Pengajian kados ngeten niki, pengajian. Mantuk ngoten niku. Kadang-kadang kan sama napa sami nyalimi.
Lah nek salim ngoten niku enten ibu-ibu sampun sepuh ngoten kadang-kadang ya Allah ngoten niku nyedeki kula kalih maringi amplop. Amplop niku kadang isine niku ora perkara kok isine utawa jumlahe niku ora. Wong jumlahe niku lek maringi ya 20 ya 50 ya 100. Tapi niki ora perkara kok jumlahe. Kadang-kadang niki kagem menapa kula nggih ngoten. Ternyata napa? Anggenipun ngendikan kados mekaten. Bu Nyai, kula nyuwun tulung jenengan dongakne anak kula. Sakmenika wonten dhateng ngene pondok. Mugi-mugi lare kula nggene pados ilmu dhateng ngene pondok menika diparingi lancar, diparingi sehat, diparingi kerasan. Anggenipun pados ilmu dhateng ngene pondok. Lare kula menika Bu Nyai sakmenika kula jenengan dongane lare kula nggih Bu Nyai sakmenika nembe belajar mendi belajar dhateng ngene pondok tahfidz. Lho, kados ngoten niku. Padahal pangapunten wonten niku kadang-kadang boten namung acara nalikane dhateng ngene kutha, kebanyakan malah acara ning nggone desa. Mlebu tapi nuwun sewu, wong tuane niku le maringi kados mekaten ternyata kendongane putrane, mergo putrane niku dhateng ngene pondok. Lho kula niki rumaos nek nampani ngoten niku nggih boten pantes. Tapi dibalik pantes dan tidak pantesnya tiang sepuh niki ngalap barokahipun wong alim. Kula niki mboten kok nganggep awak kula niku wong alim niku mboten. Tapi yang namanya tiang sepuh sinten kemawon wong alim, para kiai, Bu Nyai, ustad, ustadzah dicedeki, disuwuni donga kagem putrane ngamplopi ora ketang sethithik. Niki riyadhahe tirakate wong tua kagem anak. Mula ramaido pangapunten mergo wong tuane niki lho tirakate riyadhahe ora karu-karuan. Mulyane wong kang alim, mulyane para ulama, para kiai niki akhire kali Gusti Allah diparingi keluargane rumah tanggane kebak barokah. Putrane manut ditata ya penak, gelem ngaji ngluruh ilmu ning ngone pondok pesantren. Alhamdulillah. Lho niki lho barokah. Barokah mulyane wong kang alim. Kata kados ngeten. Ya Allah. Mangkane kula panjenengan sedaya niki nek pengin slamet donya nganti akhirat niku manut dawuh para ulama lan para kiai sing kena dadi panutan. Sebab waris sing para nabi. Pituturing para ulama tumanduk marang kagumi eling pati bakal teka golek sanguning diri golek sanguning diri kanggo sangun mati. Nek dawuh para ulama para kiai, lah sangune napa? Sowan marang Hyang Widi, sowan dhateng Gusti Allah. Kinanten budi luhur manut dawuh agama. Syariat ditaati, hukum saking Gusti Allah. Aja diterang. Salat lima aja lali aja nganti dilalekake. Ditaati, ditepati insyaallah. Dadalane lamun seto sowan dhateng kene Gusti Allah, dalane bakal padang kaya rino kaya awan. Allahumma
Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho ki umpamane langgame bacot nyidam syari saged mboten? Nyidam syari ae wong niku bakale ngunduh wong ing pakarti. Monggo tobat nyuwun ngapura dhateng ngersanipun Gusti, dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kita manusia ini akan mengalami 3 panggilan. Kula jenengan sedaya nalikane urip nang alam donya niki ada 3 panggilan utama dalam hidup. Saderenge panggilan yang terakhir, mula aja sampai orang memenuhi panggilan yang pertama, harapannya mudah-mudahan kita bisa memenuhi panggilan yang kedua. Lah kok ngaten to, Mbak? Panggilannya enten apa kemawon? 3 panggilan utama saking ngersanipun Gusti Allah. 1 panggilan adzan. Sing kepindho nggih menika panggilan ke Baitullah. Sing ketelu panggilan kematian. Sadurunge kula panjenengan sedaya niki ternyata kontrake entek, gelem ora gelem harus memenuhi panggilan yang ketiga. Mula aja sampai kula jenengan sedaya niki ora ngelakoni, ora memenuhi panggilan yang pertama. Insya Allah kanthi lantaran panggilan napa niki lantaran memenuhi panggilan yang pertama, kita dimampukan untuk memenuhi panggilan yang kedua. Allahumma, sing pertama panggilan sholat, kedua panggilan ke Baitullah, yang ketiga panggilan kematian. Sing pertama panggilan adzan, berarti niki wancine sholat. Lah kok sholate sik to Mbak? Nggih, awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumil qiyamati sholat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah sholat. Puncaknya sebuah ibadah itu adalah sholat. Nomor 1 wong niki kuncine kok. As-salatu imaduddin, as-salatu miftahu kulli khair. Sholat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Termasuk kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge sedo wasiatnya kanjeng Nabi nggih kalih. Yang pertama adalah usikum bis sholati, yang kedua adalah wama malakat aimanukum. Usikum bis sholati wama malakat aimanukum. Pertama, peliharalah sholatmu. Yang kedua, peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Loh niki sholate tetepan. Dawuhipun Al-Maghfurlah Romo Ki Haji Thaifur Mawardi Purworejo Jawa Tengah kados mekaten anggenipun ngendikan, wong urip nang alam donya iki mau sebanyak apapun masalah yang dihadapi, atine kok lagi kemerungsung, gelisah, sedih, kudu pengen ngamuk wae, jelalah golek rezeki kok suwere, anak kok angel ditata, karo bojo kok ora pati rukun. Ya Allah, sawah kari panen tok kaya wereng teko to Gusti. Oh ala jenenge omah kanopi lagi didandani, lah kok udan turut angine gede kanopine mumbul ragat neh. Dawuhipun Mbak Mawardi napa? Sing pertama kudu didandani adalah tetap sholatnya. Kok sholat toh Mbak? Hubungan kalian Gusti Allah ini yang harus diperbaiki. Alah Mbak, aku sholat bendino nyantane yo masalahku yo panggah eneng ae, masalah yo panggah abot ae. Sapa wong urip sing ora duweni masalah? Sapa wong urip sing ora dicoba? Kabeh napa ujian saking ngersanipun Gusti Allah. Tapi letaknya bukan masalah kita yang berat, tapi sholat kita yang sering terlambat, Besti. Loh, nggih napa mboten? Nggih, lho saiki mu menungso diperintah karo padha menungsane karo diperintah karo Gusti Allah cepet tandat diperintah menungso kok. Lah, survei membuktikan. Nggih, diperintah kali Pak Lurah umpamane. Lho, nggih. Pamong, sesuk rapat tengene kantor desa jam 8 nggih. Nggih, siap Pak Lurah. Jam 7 wis teko nggon melumpuk kabeh. Ayo to amplop ya Allah. Oh, asal amplop nggih. Lah, pangapunten berarti niki gelem mangkat mergo ana amplop. Padahal amplope niki leh maringi ora bendino. Lho, nggih napa mboten?
Berarti mergo rapat ana amplope ya ora ketang kuwi ngono ganti bensine motor. Umpamane lho niki nggih to. Nggih, akomodasi lah ora ketang sethithik. Tapi kan ora bendino, tapi nyatane nggih jenengan ya gasik le teko. Engko ya panggah mangkat. Pamane sing perintah kok presiden. Hari Senin rapat di IKN. Siap Pak Presiden, Minggu budal kabeh. Booking hotel no apik. Ragati negara kok panggah mangkat yo. Nggih. Tapi nuwun sewu. Nalikane sing manggil Gusti Allah, Allahu Akbar. Masa wis adan neh. Perasaan mari bar salat ngono iki. Wis genah napa niku diceluk wayahe salat, adzan wis ngumandang. Ya Allah, lho ngono ki lho randang mangkat. Elah lagi adane rong komat. Pemene lagi cekelan HP. Lah ya Allah. Waktune salat ngantek entek ya kadang-kadang wira mangkat tok. Enten apa mboten tiyang mriki ngoten niku? Oh wong ya teko. Oh kabeh ya ampun, ya ampun. Ngoten niku. Apa meneh lagi ndelok HP, lagi ndelok film. Ndelok napa niku infotainment, ndelok gosip. Utawa memang lagi bergibah karo kancane. Gak mandek. Lagi adane kosek delok engkas. Alah, maca lagi kurang titik engkase ditutukne. Lah, ngono ki gak krasa wektune nganti entek barang ki ya bokok ya tanggal lungguh lho ora gelem mangkat salat. Enten apa mboten ngoten niku? Tapi ngono ki ngarep-ngarep rezekine akeh. Subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya ketiduran jeng melek moto bukannya langsung wudu kayak mangkat sholat ora gerayai HP update status. Wah. Ya Allah mudahkanlah segala urusanku. Ya Allah, karo malaikat yo dijawab tak tahu diri lu. Iku salat ewe klendran ya Allah, ngono kok karepe ra gelem diuji. Tapi walaupun orang beriman sekalipun sing taat ahli ibadat ada saka maksiat apa ora oleh diuji kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekasih Gusti Allah ora luput saking ujiane Allah Subhanahu wa taala. Lho nggih napa mboten? Nggih. Yang namanya hidup ujian pasti ada. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti. Datang Gusti Allah. Ujian itu pasti ada. Tapi nalikane kula panjenengan sedaya sik urip kewajiban utama adalah ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku amung kanggo ibadah. Datang Gusti Allah. Lah niki ditetepi terutama perkara sing wajib, perkara salat jangan sampai diabaikan. Hubungan puncak antara makhluk dengan sang pencipta itu adalah sholat. Sebabnya kados ngeten rumusnya nuwun sewu. Halo nyun person jenengan menawi badhe nyekel pitik ngoten sing dicekel kira-kira babone napa anake napa babone ten apa kok babone enek sing ngomong nek babone gedhi dagingnya kandel arti beleh. Nek nyekel pitik sing dicekel babone, nyang apa kok babone ora anake? Nek sing dicekel babone anake ketut. Tapi nek sing dicekel anake babone radong to ya. Dadi yen kepengin
donyane digawe seneng, digawe apik karo Gusti Allah, ayo gawe ya seneng sing duwe donya. Sinten sing duwe donya? Gusti Allah. Lakoni napa sing dadi perintahe Gusti Allah, dohono apa sing dadi larangane Gusti Allah. Termasuk sabar ikhlas nalikane nampani ujian saking Gusti Allah. Belajar ikhlas, belajar sabar, qanaah, ridho napa sing dadi ketetepane Allah, insyaallah itulah yang terbaik. Pancen urip niku kadang-kadang kenyataan belum tentu sesuai harapan, harapan belum tentu sesuai kenyataan. Tapi yang kita alami susah, seneng, duwe duit, gak duwe duit, masalah, musibah, sehat, loro, kesandung lan sak turute, itu datanya dari Allah. Ujian yakin adalah yang terbaik dan semuanya ada hikmah. Mungkin ya kudu susah dhisik mungkin, tapi belum tentu yang namanya sebuah kesusahan, kesulitan, yang namanya keburukan itu mergo Gusti Allah geding. Bisa jadi dengan yang namanya kesulitan, kesusahan, keterpurukan, kesedihan, datang cintanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Soalnya kadang-kadang wong niku nek diparingi seneng ngono sok karo mongsone leno, leres napa mboten? Wong lagi seneng, cekelan duit akeh, lagi bunga, proyeknya sukses. Ngene kadang-kadang nopo? Lali harus dimaringi nikmat. Mula kadang-kadang diparingi susah barang. Contoh saknikimu. Halo. Jenengan kenal Angelina Sondak napa mboten? Kenal. Oh, TV. Oh. Angelina Sondak. Niku rondone Aji Mas Said. Madune Reza Artamevia. Maratuwane Tarik Halilintar. Ngerti aku ya duwe HP ya. Kan niku kalih kula jenengan dulur wedok. Kok ngenyek ngono guyune, kaya aku ora pantes. Angelina Sondak niku beliau ketika bercerita mu'alaf, ujian, dia merasa sakit, merasa beratnya luar biasa. Rabi dereng diparingi keturunan, ditinggal bojo mati. Akhirnya rondo. Begitu menjanda, melebu politik, urung suwe kena kasus korupsi, melebu penjara. Marahnya luar biasa. Angelina Sondak koyo gak terima, ya Allah. Kula niki kudu pripun Gusti? Kula niki salah napa ya Allah? Kula niki lho Gusti, saya harus bagaimana? Ujian saya sudah berat ya Allah. Saya sakit hati saya ya Allah, saya tidak berbuat salah seperti ini. Saya tidak terlibat korupsi ya Allah. Kenapa harus saya yang masuk penjara ya Allah? Orang tua saya masuk rumah sakit, sedih melihat anaknya masuk penjara. Saya harus terpisah dari anak-anak, sambung saya yang masih kecil-kecil. Kula mboten terima ya Allah. Berikan keadilan kepadaku ya Allah. Berikan kemampuan kepadaku ya Allah untuk memperkarakan, memasukkan penjara orang-orang yang sudah memasukkan saya. Wah, jadi berarti nang atine ana rasa mangkel, pegel, munggah dadi dendam. Ini yang berbahaya. Mergo duweni rasa dendam niki dewa, akhirnya nopo? Atine gak tenang, tambah gelisah ngoten. Mangan ndak enak, turu yo ndak jenak, isine gelisah, mengko kelingan nangis meneh. Enggak ada ketenangan, enggak ada ketentraman. Pada akhirnya datanglah yang namanya spiritual keagamaan. Enten yai, kan memang biasanya di lapas kan enten ngatus ngoten. Konsultasi dianturi pirsa, perbaiki hubunganmu dengan Gusti Allah, perbaiki sholatmu, belajar. Beliaunya belajar memperbaiki diri, belajar berdamai dengan masalah yang dihadapi, melihat ke bawah masih banyak yang menerima masalah ujian yang mungkin jauh lebih berat daripada dia. Walaupun mlebu ning penjara tapi seiso disambangi karo anak, sambung seiso disambangi karo keluarga, makan masih cukup lho. Yo sik panggah ayu. Lah sejangan senen jaba ketoya ora mlebu ning penjara tapi sing napa kangelan golek mangan wae enten nggih pirang-pirang. Terus napa mboten? Beliau belajar bersyukur. Akhirnya napa? Salatnya memperbaiki. Beliau memperbaiki salatnya. Begitu dandani salat tambah ketoto, atine tambah tenang, tambah ayem. Manten nganten nekakno guru ngaji, belajar ngaji beliaunya.
Begitu beliaunya belajar ngaji, istiqomah, sehingga beliau di dalam penjara mampu menjadi seorang hafidhah. Seandainya Angelina Sondak buatan mlebu ning ngone penjara, belum tentu beliaunya sekarang menjadi seorang hafidhah. Ternyata di balik rasa sakit, di balik kesulitan, kesusahan ada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Kasus Esteh Magelang, kasus napa namine tenggene Demak, Guru Madin didenda selawi juta nih kok, gadekne motor dan sebagainya. Kalau seandainya tidak ada kejadian viral yang kemarin yang membuat beliau itu sakit, putus asa, merasakan ya Allah, aku ki wong kok nista banget direndahkan oleh orang lain. Ternyata datang cintanya Allah Subhanahu wa taala. Ada pertolongan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah maringi rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Berapa banyak yang mau memberangkatkan umroh. Seandainya tidak ada kejadian viral kemarin, belum tentu beliaunya sekarang berangkat umroh. Gini apa mboten? Ini. Jadi kadang-kadang kesulitan, kesusahan, kesedihan, menawi kula panjenengan sedaya ikhlas dan sabar, datang cintanya Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, enten ujian sing kakung ganteng, sing putri ayu, secara ekonomi finansial bagusnya luar biasa, yo sugih, sing lanang pangkate yo dhuwur, wis ora kurang-kurang blas lah pokoke. Tumpakane mobil yo mewah, wong tuwa mara tuwa kabeh tresno, tapi diparingi ujian kalian Gusti Allah, mboten diparingi keturunan. Duh, ujian saking Gusti Allah, tapi mergo gak diparingi keturunan niki, akhirnya malah dadi cedhak karo yatim piatu. Duwe yayasan gede ngopeni bocah yatim pirang-pirang. Bahkan napa mboten namung ngopeni bocah yatim tok, anak-anak yang terlantar atau anak-anak pokoknya sing pengen belajar ngaji digawekno rumah tahfidz. Masya Allah, ganjaran mengalir walaupun bukan dari anak kandungnya sendiri. Seandainya beliaunya diberikan momongan, diberikan keturunan, belum tentu berdiri sebuah yayasan yang menampung para yatim piatu. Lo kados ngoten, ada cintanya Allah Subhanahu wa taala yang kadang-kadang kita tidak mengerti dan kadang-kadang tidak kita sadari. Indonesia merdeka ini diawali rasa sakit terlebih dahulu, perjuangan yang berat. Para ulama, para kiai, para santri, para syuhada, rakyat bangsa Indonesia zaman semono perang musuh Londo, musuh Jepang, leres apa mboten? Nggih, mengangkat senjata. Lho wis diparingi kemerdekaan, diproklamirkan tepat 17 Agustus 45 sik dijajah karo Jepang. Lho, Londo wis minggat dikuasai karo Jepang. Lho, musuhe Jepang karo sekutu pengen melucuti Jepang, disusupi karo Londo. Tujuannya Londo ya pengen ngitek-ngitek nenggone Indonesia lagi, tapi demi mempertahankan kemerdekaan, mempertahankan Indonesia sing merdeka, ora kepengen dijajah malih, maka ya rela berkorban lagi, perang maneh, mengangkat senjata. Para ulama, para kiai, 22 Oktober kita peringati sebagai hari santri, sebagai hari santri. Nggih, tisi jihad musuh sekutu mempertahankan kemerdekaan musuh Indonesia. Akhirnya meninggalnya, matinya Jenderal Malabi, terus pecah tenggene 10 November. Begitu semangatnya Bung Tomo mengobarkan semangatnya rakyat Indonesia, pemuda-pemuda Surabaya. Allahu Akbar. Loh, ya Allah, berdarah-darah demi masa depan Indonesia. Sakniki ae dhewe ngrasakne penake. Alhamdulillah. Makanya semuanya butuh proses, kudu lara dhisik. Sakniki umpamane karo Gusti diparingi ujian kok, ya Allah diparingi lara. Sapa wong urip sing gak napa niku sing pengen lara? Ora enek sing pengen lara. Tapi sapa ngerti dengan diberikan sakit, ada 3 hal yang diambil kalian Gusti Allah. Diambil nikmat makannya, diambil manis senyumnya, dan diambil dosanya. Dosa diresi kali Gusti Allah.
Begitu diparingi sehat, diparingi waras, namung loro tok sing balik. Nggih menika manis senyumnya dan juga nikmat makannya, gairah hidupnya. Dosane ora dibalekno karo Gusti Allah tapi diresi kalian Gusti Allah. Indahnya cinta Allah Subhanahu wa taala. Dibalik kesulitan, dibalik rasa sakit. Pangapunten anane wong urip niku kadang-kadang rak sawang sinawang ya Allah Gusti Allah niku kok ora adil blas to tangga kula niku wedi ra karu-karuan tapi uripe sugih ngono gek enak ngono ya Allah aku nyawang ning ngene media sosial kae lho ya Allah kok ana ya keluarga rumah tangga omahe meh ambruk padahal sing kakungi wonge alim sing putri ya sholihah anake akeh tapi melarat tapi sik semangat ngopeni wong tuwa sing lumpuh anake akeh mangan wae kangelan kadang duwe endhog kuwi ngono diporo anake wong 8 ya Allah luar biasa tapi dengan adanya yang demikian akhirnya nopo gawe ladang para wong sing diparingi keliwan rezeki karo Gusti Allah untuk bersedekah atus ngaten jadi namanya ujian saking Allah wujude ya susah tapi sugih seneng niku ya ujian aja ujian niku jenengan artene nek susah kuwi mesti ujian nikmat niku sugih kekayaan jabatan kedudukan ketenaran niku ya ujian apa nek wong tenar ngeten niki napa niku kondang ngono ra diparingi ujian abot Besti ujiane ya akeh ya Allah nggih enten malih ujian sanikimu sing rawuh niki sapa sing pengen susah ngacung mboten enten kabeh mesti pengen uripe seneng sugih duwite akeh awake sehat ngoten keluargane ngumpul apik ngoten nggih rukun kabeh pengen kabeh wong pengen tapi kadang-kadang bareng diparingi keluwihan rezeki keluwihan kenikmatan malah lali karo sing maringi nikmat nalikane dadi wong gak duwe sabar jaluki tulung entengan neng masjid sik sempat sholat jamaah karo tangga isih iso nyapo karo dulur sik iso srawung tapi kadang-kadang bareng diparingi keluwihan rezeki sugih napa niku duwite turah-turah kadang-kadang lali harus maringi nikmat menggo nang masjid sholat jamaah wae ra wektu ya Allah diuber-uber karo tuntutan penggawean kesibukan nonggo ya ora sempat karo dulur ya ora sempat srawung wah niki malah ndadekake ado karo Gusti Allah maka dikatakan orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih dikatakan orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan pesawat terbang tapi dikatakan orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang kanggo gayo swargane Gusti Allah diparingi badan sehat aja ninggalake ibadat utamane aja ninggal salat sing kirana maksiat diparingi kenikmatan keluwihan rezeki aja nganti lali dadi wong kang seneng sedekah amal jariah seneng tetulung diparingi pangkat derajat kedudukan jabatan amanah niki jenenge syukur datang nikmate Gusti Allah diparingi keluarga ya Allah saling mengingatkan dalam kebaikan putrane dididik sing apik paringi pendidikan agama titipne datang para ulama lan para kiai lebokne madrasah datang diniyah datang TPQ datang ngene pondok pesantren ben bisa ngaji maca Al-Qur'an generasi kang Qur'ani cinta Al-Quran, menghormati Al-Quran, gemar membaca Al-Quran, mengamalkan isi kandungan Al-Quranul Karim. Allahumma keluarga kok istiqomah oleh maca Al-Quran apa meneh putrane belajar dadi bocah sing hafidho senajan to ora dadi hafidho tapi istiqomah tekun seneng maca Al-Quran mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari tumindake pola tingkai akhlake niki insyaallah benjang pikantuk syafaatul Quran. Allahumma enten syafaatul Quran enten syafaatul Nabi. Syafaatul Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi yaumul qiyamah
Tapi syafaatul Quran niku syafaat ning jero kubur supaya terhindar dari siksa kubur. Mbok menawi panjenengan nggih natos mireng apa mungkin natos dados seksi piyambak. Enten jenazah dikubur suwe, begitu dibuka kuburane ternyata ulese jenazahnya tasih utuh. Ternyata masa hidupnya niku sregep maca Al-Qur'an, piyantune akhlake yo apik, ternyata kehidupannya niku yo sakliyane sregep ngaji maca Al-Qur'an, akhlake yo kaya dene Al-Qur'an. Makane pikantuk syafaatul Qur'an. Makanya kalau penjenengan sedaya niki aja sampai putrane orang ngaji, nggih Bu. Nggih Pak, nggih. Jangan bangga putrane pinter matematika, jangan hanya sekedar bangga putrane bahasa Inggrisnya jos, matematikane pinter, fisika oke, tapi ngaji ndak iso bahaya. Lebone dateng ngene TPT, dateng ngene madrasah, syukur pondok pesantren. Lole dong, anak lanang nandur jagung, cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Bece ketite, anak wadon rese, cilik ngaji nduk, cilik ngaji, besok gede dadi wong aji. Cilik ngaji nduk, cilik ngaji, besok gede dadi wong aji. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi jangan hanya sekedar wong tua niku nuntut putrane kudu sregep ngaji, kudu sregep sholat. Jangan hanya sekedar menuntut saja, jangan hanya sekedar nuntut putrane kudu dadi bocah sing sholih lan sholihah, tapi wong tuane juga harus menuntut diri pribadinya sendiri untuk menjadi orang tua yang sholih dan sholihah. Sebab kiblate anak niku wong tua, makanya dadi wong tua mari ngono contoh sing sae datengene anak. Pengen keluargane rumah tanggane pinayungan rahmati Gusti Allah disawang kali Kanjeng Nabi sing nomor siji utamane aja sampai ninggalake salat niki sing nomor siji. Salat penting. Ngakune agama Islam kewajiban utama salat. Lah tapi Mbak ngapunten akhlak kula niki kadang-kadang ya sing urung ketata genah ya Mbak. Kadang-kadang niku ya sik kerep doyan rasan-rasan. Kadang-kadang ya nggih tau nganakne duit barang. Yo tahu galak karo bojo, yo tahu ngapusi ngoten. Wangi yo teka. Wong arep dhewe. Lho ngaten. Perkara akhlak urusane dhewe. Bijine yo dhewe, tapi urusan kewajiban utamane salat niki gak kena ditinggalake. Selama gak ada udzur ngakune wong Islam, senajan to akhlake mulai urung apik, yo kudu tetep salat. Wong sing akhlake wis apik wae kudu salat apa meneh sing akhlake dereng apik, aja sampe kewajibane ya ora dilakoni tambah minus bijine tenggersane Gusti Allah. Lho jangankan kok sing akhlake kurang apik, wong tukang maksiat sekalipun yen ngaku ning agamane Islam, kewajiban sing utama niku ya kudu tetep salat. Mangkane ana STMJ, mriki enten STMJ. Salat terus maksiat jalan. Yang mriki enten. Oh kathah. Niku napa nggih ngoten niku dos pundi, Mbak? Loh, STMJ salat terus maksiat jalan. Tukang maksiat tapi seeling salat. Alhamdulillah. Lha napa salate sah, Mbak? Wis penting syarat sahnya terpenuhi ya sah. Penting salatnya ra karo mendem, syarat sahnya terpenuhi ya sah loh. Jangankan kok sholat karo mendem, sholat karo mendem ya benar rasah. Jangankan sholat karo mendem, sholat karo katokan kuwi rasah kok. Loh, nggih pengumuman sholat karo katokan niku mboten sah. Loh, lah iya, katokan dhisik lagi sholat sah. Masa sholat karo katokan, sholat kok umek ae. Katokan dhisik ya lagi sholat. Tukang maksiat ngakuni agama Islam wajibnya ya tetap sholat. Dan sholat niku napa ditampa Mbak? Bukan urusan kita, ditampa ora urusane Gusti Allah. Jangankan kok sing tukang maksiat, wong kula jenengan sedaya salate ditampa utawa ora ya ora jelas kok.
Bukan urusan kita juga. Urusannya Gusti Allah. Ayo pangapunten lho nuwun sewu. Salat sing yakin ditampani niku salat sing khusyuk. Kula nyuwun pirsa, khusyuk niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Angel. Apa meneh Kanjeng Nabi sampun dawuhaken iblis tidak akan pernah berhenti untuk menyesatkan manusia walaupun dalam keadaan ibadah sekalipun. Kula nyuwun pirsa jenengan nggih natos nalikane salat maune ning awal khusyuk teko tengah-tengah tek. Lah, jelalah lali. Aku mau entuk pira rakaat ya. Nah, ngoten niku natos napa mboten? Natos nggih, wong salat ngisa ki wis genah lho 4 rakaat. Lho, lagi entuk 2 rakaat utawa 3 rakaat jenengan ki lali. Nih. Aku mau untuk loro apa ping 3. Nah, kurang ping pisan apa ping pindho. Aku mau wis tasyahud porong ya. Aku mau rukuk porong ya. Nah, kados ngeten niki. Kadang-kadang kabeh ya mesti tahu ngoten niku. Alah yakin mesti tahu. Mesti niku. Lah tapi umpamane kok sakjroning salat jenengan kok ngalami kados ngaten, aku mau untuk pirang rakaat ya 2 rakaat utawa 3 rakaat. Maka yang harus diambil keputusannya adalah yang bilangannya paling kecil. Jadi umpamane jenengan wis nglakoni 3 rakaat, tapi jenengan niki dhewe ya lali. Aku mau entuk 2 rakaat utawa 3 rakaat, langsung diputuskan diambil adalah yang bilangan kecil 2 rakaat. Dianggap aku lagi nglakoni 2 rakaat. Walaupun mengko hasilnya ternyata 5 rakaat, tapi kan wujudnya lali. Tapi nek seandainya penjenengan ki 3 rakaat kok kelalen aku metuk 2 utawa 3 sing dijumuk kok sing paling akeh bendan cepet bar, ini malah haram. Jadi diambil adalah yang paling kecil bilangannya. Pancene nuwun sewu, enten iblis niku tugase pancene nggodho menungso. Ben salate niki ora fokus. Bahkan nalikane badhe salat mau digondeli karo iblis ben sida salat. Ada iblis namanya kinzib atau kanzab. Niku pancene nggodho menungso supaya gagal fokus ketika beribadah. Tapi enten sahabat ketika menanyakan kepada Kanjeng Nabi, "Do Kanjeng Nabi, kula kadang-kadang nalikane salat gagal fokus sehingga kurang khusyuk. Apakah salat saya diterima oleh Allah?" Kanjeng Nabi menjawab, "Allah Maha tahu apa yang menjadi usaha makhluknya." Seperti halnya seorang ibu melihat anaknya belajar berlari tiba-tiba terjatuh. Pasti ibu ini akan secara langsung menghampiri anaknya untuk menolong. Menawi kula panjenengan sedaya akhlakipun Gusti Allah, pengaku menjadi hambanya, duweni kewajiban wujud ketaatan manut perintah Gusti Allah dalam keadaan apapun dan bagaimanapun juga menjalankan kewajibannya, ngelakoni sholati, kita datang berjalan menuju kepada Allah, maka Allah datang berlari menghampiri kita. Amin Allahumma. Mula ditampa ora urusane Gusti Allah. Lah tapi nek tukang maksiat kan ahli neraka lho, Mbak. Kaya panitia swarga. Roh pesertane sapa? Swarga neraka niku urusane Gusti Allah. Kita nggak tahu akhir kehidupan seseorang seperti apa. Amunten atine menungso sing mulak-malik ning Gusti Allah. Tukang maksiat dadi wong ahli ibadat pirang-pirang. Sing maune ahli ibadat taat ternyata mati dalam keadaan murtad pirang-pirang. Maka jangan mudah menghakimi dosanya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka. Dan jangan merasa bangga dengan amal ibadah kita, jangan merasa bangga dengan ibadah kita, dengan sujud kita seolah-olah kita pasti masuk surga terlebih dahulu. Amunan, sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha, tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Sholatnya sergap, ngajine pinter, sedekahnya banter, tapi sombong. Swarga nanti dulu bos. Bisa jadi kesombongan. Lah kudune mlebune swarga dhisik, jebule gara-gara sombong malah keri dhewe. Mula sombong hindarkan dari diri kita. Ngapunten dadi menungso aja kegeden rumangsa, aja rumangsa bisa tapi bisa rumangsa. Sombong itu menghancurkan. Apunten kowe kula sujute kula panjenengan sedaya niki nek dibandingno kali sujute iblis ora ana apa-apane pengumuman. Ibu,
Biasanya panjenengan sujute dangune pinten menit? Alah kok menit mbak kadang-kadang hitungan detik mbak sak menit ra utuh. Berarti sujud kita itu nek cepet orang apa-apanya harus sujud iblis. Lho iblis apa ya sujud mbak? Iblis sujud. Sujudnya iblis itu 80.000 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Berarti iblis niku sujudnya luwih suwe timbangane kula jenengan sedaya. Lho iblis niku dhisik wis manggon swarga kok. Lah dhewe kan rong tau swarga, rong roh swarga babar blas. Iblis wis tau dadi penghunine mantan kok piye to. Lah nek kula jenengan kan rong tau mlebu blas. Iblis ki wis tau ning swarga suwi, sujudnya lama. Tapi lah kok iso diusir, Mbak? Gara-gara sebuah kesombongan. Makanya tadi menungso nang donya kok sombong. Lera patut blas pengumuman. Diparingi keluwihan kenikmatan rezeki setitik kok sombong. Ora patut. Zamannya Nabi Musa yang sombong dihancurkan. Sinten? Fir'aun tenggelam di Laut Merah tertelan badai. Acur. Tapi melek Korun alasakan bandane dintekno kali Gusti Allah. Zaman Kanjeng Nabi Abu Lahab, Abu Jahal sombong dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zaman saiki lah diparingi keluwihan kenikmatan sethithik kok sombong. Ning ngene wong liya kok merendahkan, mobil sithik kreditan rong lunas kemaki. Ra patut blas. Maka renungkan setiap perbuatan ada pertanggungjawaban. Ngakuni aku muni Islam nek gak gelem nglakoni salat niku jenenge ya wong kang sombong. Berarti kaya-kaya ora butuh Gusti Allah. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis genah ahline swarga, wis genah maksum ra duwe dosa, mahfud tidak mungkin berbuat dosa niku mawon tasih purun nglakoni salat. Jangan sampai kita ini menjadi orang yang sombong, menjadi orang yang angkuh baik kepada sesama manusia apa maneh dateng ngersane Gusti Allah. Renungkan bersama New Karisma Musika. Renungkan no donya namung sauntara, kuncine nomor 1 sangune nggih menika salat. Berarti ning ngono dadi tukang maksiat rita ra apa-apa ya Mbak, kan sing penting salat lho. Ngene Besti. Halo, ki aja ngenteni perkara dosa lho. Iya nek matine iki dalam keadaan ibadah ge wis tobat ngono insyaallah husnul khotimah. Allahumma. Lah nek matine nalikane maksiat, halo. Nalikane mendem mahin ngono mati. Pamane kok nalikane adu jago rek grebek polisi mlewayu nyemplung kali ra iso nglangi. Mati. Lha piye jal? Ya Allah, enten to malahan jenazah ditemukan di losmen gara-gara overdosis obat kuat. Gara-garane lagi bar kiu-kiu karo anu. Oke. Kiu-kiu. Karo PSK lah ngono kuwi. Sing dudu ngene mbok nyukne. Mati. Apa yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ngapunten kemputan Kolomben masalah musala ambruk Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo. Ya Allah, santri-santri ingkang sedo syahid insyaallah husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kelihatannya sedih, menyakitkan, menyedihkan, kehilangan seorang anak dengan cara yang tragis. Tapi ya Allah niki wong tua. Ternyata kali Gusti Allah diparingi celengan anak sing soleh, sing taat, sing istiqomah, yang kematiannya aja indah. Kelihatannya tragis secara didelok moto, tapi indah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terjaga wudunya ketika menjalankan sholat, indahnya luar biasa. Pondok Pesantren Buduran Sidoarjo Al-Qazini memang gagal mendirikan sebuah bangunan. Tapi Al-Qazini Buduran Sidoarjo sukses menanamkan ketauhidan dan keimanan kepada para santri-santrinya. Bukti nyoto dalam keadaan badan terhimpit beton, musola ambruk, walaupun dalam keadaan rintih, seiso nyeluk-nyeluk koncone,
jak salat berjamaah. Lho ae dhewe iki lho waras lho kadang-kadang mangkat jamaah angel ra umum. Niki dalam keadaan aku selamat utawa ora enggak meninggalkan yang namanya jamaah. Mergane sidane ketika ada musibah itu juga dalam keadaan salat berjamaah. Jelala ketulung ning rumah sakit. Masih badan ini luka-luka enek sing tangan kakinya diamputasi tapi nyatane nggih mboten ninggalake salat babar blas. Ya Allah, luar biasa. Begitu suksesnya Pondok Pesantren Al-Qazini Budiran Sidoarjo menanamkan ketauhidan keimanan kepada para santrinya dan juga adab etika ketawaduan yang baik luar biasa. Baik kepada orang tuanya maupun kepada para masyayihnya. Zaman sakniki ngongkon anak sholat ora digiyetaki kadang-kadang ya ora budal lho. Nggih napa mboten? Niki dalam keadaan sakit orang ninggalake sholat. Luar biasa. Ojo ngenteng nih perkara kematian. Teng akhirat besok ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu antara surga dan neraka. Wong sing manggon ning ngene A'raf niku nyawang indahing swarga tapi boten saged mlebu ning swarga, tapi nggih boten datang neraka karena Allah mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa yang menempati A'raf? Satu, wong sing antara ning ibadahe karo maksiate seimbang, Besti. Ra ono cita-cita nglereni maksiat, ora ono cita-cita istiqomah ning ibadah. Ya Allah, ya Allah, muga-muga ing kakak semekaten ing pikantuk hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Yang kedua yang menempati A'raf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Salatnya sregep, ngajine pinter tapi gak gelem mulyakne wong tua. Alqomah niku jamaah gak pernah ketinggalan, selalu membersamai Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Tapi sakaratul maut mboten saged ngucap kalimat syahadat. Jangankan kok kalimat syahadat, didongakne karo Kanjeng Nabi, dituntuni karo Kanjeng Nabi gak mandi blas. Nyebut asmane Gusti Allah mon mboten saged. Allah mboten saged. Yang keluar dari lisannya hanya kalimat la. Tidak. Mergane napa? Ngelarani atine ibu. Maka ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti. Murkane Gusti Allah. Kula panjenengan sedaya nggih semanten ugi mau seperti apapun orang tua atau mungkin orang tua menorehkan rasa sakit dan lain sebagainya, menorehkan kekecewaan dan lain sebagainya, atau mungkin sekeras apapun orang tua, bagaimanapun karakternya, wong tua tetap wong tua. Wong tua ngongkon maksiat gak ada anak kewajiban untuk taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya dan mendoakan kebaikan untuk orang tuanya. Ya Allah, pangapunten, Kanjeng Nabi ngemotaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga. Gara-garane napa? Nalikane urip ora tau mulyane wong tua. Muga-muga kula panjenengan sedaya niki dadosa anak sing kersa mulyane wong tua lan muga-muga dadi wong tua nggih saged paring contoh sing apik kagem anak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nawiru manazilakum bisalati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Jadi keluarganya aja sampai ndak sholat. Bapak kepala rumah tangga ndak sholat, ditiru anak ndak sholat. Bagaimana anak nanti akan menjadi pemimpin bagi anak-anaknya kelak? Ibu nyontoni ndak sholat, ditiru anaknya ndak sholat. Bagaimana nanti anak perempuan ini akan menjadi pembimbing bagi anak-anaknya? Saat ini wong tuane kabeh loro karone ndak nyontoni sholat, akhirnya putrane yo ndak sholat. Cilaka kanggo wong tuane sebab ora tau didongakne kali anak. Tapi seandainya ada wong tua sholat, anaknya ndak sholat, wong tuanya fokus kepada sholatnya, ibadahnya sendiri, gak tahu ngelekne anake kongkon sholat, bahkan anak sholat meneng wae. Walaupun wong tuane niki sregep sholati, sregep ibadahe, besok niku oleh mlebu swarga terhalang oleh anaknya. Lah kok ngaten? Sebab anake sing nyuwun keadilan datang Gusti Allah. Jangan biarkan orang tuaku masuk ke surga ya Allah, karena orang tuaku hanya sibuk dengan dirinya sendiri. Kula dadi anak ndak salat tapi wong tuaku gak tahu ngelekno. Makane monggo dirangkul keluargane sedaya, orang tuanya pribadi dulu didandani,
lan nyontoni ayo putrane dirangkul dijak bebarengan nglampahi salat berjamaah. No, enek masjid, enten musala, kuwi ngono dudu kuburan pengumuman. Ya senadyan to ra melu gawe ki ayo ngenggoni to, apa malah melu nyumbang. Gelem nyumbang, gelem gawe ki ya nggonono, aja dipadakne kuburan. Gawe ra mbok nggone ra apa-apa. Sapa sing duduk kuburan dinggon-nggoni dhewe? Renek. Ora mati kok duduk napa niku ngleboni kuburan, kan ndak mungkin. Dadi aja dipadakno kuburan, masjid wayahe krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Lho, niku berarti wayahe salat. Padha karo kula jenengan nerangkep ngene ratan, numpak sepeda utawa numpak motor enek sing lakson kok nguri tin-tin. Lho, kuwi ngono ndang rodok minggir. Ora sadadak maido sing lakson sapa kek dadak mengo, keterak yu. Adzan yang ngono, wayahe adzan oh berarti wayahe salat, ndang wudu nglakoni lakoni salat rasa dadak takok sing adzan. No wis adzan nganti tekaning komat metune nganti entek lho kok yo gak gelem mangkat salat. Jangan kau napa niku? Jangan kau tuntut Tuhanmu karena tertundanya keinginanmu, tapi tuntutlah diri kita karena sering menunda apa yang menjadi perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah berjamaah ganjarane tikel 17 derajat. Lho Mbak, apa kabeh wong ki ganjarane tikel 17 derajat bisa jadi lebih dari 27 derajat. Lah kok ngaten Mbak engke? Lah umpamane salat iku ora namung jamaah tok dateng ngene masjid. Direwangi ngaji, maca Al-Qur'an, engko sik wiridan. Ya Allah, ganjarane yo tambah maneh. Apalagi pangapunten 27 derajat niku mboten namung nalikane panjenengan salat berjamaah pangapunten. Mboten namung nalikane salat jamaah tok. Allahu Akbar dari takbiratul ihram sampai salam niki dihitung 17 derajat. Mboten. Jadi bisa jadi yang namanya sholat jamaah ganjaran tikel 17 derajat niku nalikan jenengan sholat berjamaah Allahu Akbar niki 17 derajat. Doa iftitah 17 derajat. Mengke maca Fatihah 17 derajat. Rukuk 17 derajat. Sujud 17 derajat. Pengen 17 derajat. Mantun sholat jamaah jenengan wiridan malih ngaji maca Al-Qur'an ono ganjarane dhewe. Lah panjenengan nalikane ka omah niat budal sholat jamaah nang nggone masjid, niat lagi niat tok niku udah pahalanya sudah lebih baik daripada sholat dhewe nang omah. Tapi niat budal tenan lho, ojo niat tok tapi ra budal. Niat budal. Kaki melangkah, langkah kaki pertama diangkat derajat kalian Gusti Allah. Langkah kaki berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Eman nek mboten salat jamaah, mlebu masjid, mlebu musala, kaki kanannya didahulukan adabnya. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Malaikat nyuwun dhateng ngene Gusti Allah, berikan rahmatmu ya Allah. Panjenengan mlebu ning masjid tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid, mantun ngoten niku panjenengan selawatan apa wiridan apa mbore wangi ngaji maca Al-Qur'an. Itikaf panjenengan ngenteni sholat mungkin ngenteni imam ngenteni sholat berjamaah, malaikat bersolawat nyuwunake ngapura dhateng ngene ngersane Gusti Allah. Inilah indahnya sholat berjamaah. Mantun sholat jamaah, salam-salaman, saling mendoakan. Disinilah ukhuwah Islamiyah. Nalikane sholat berjamaah menghilangkan yang namanya perbedaan. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Sholat berjamaah, budal bareng merekatkan yang jauh. Sing gak tahu kepedho akhirnya ketemu dateng ngene tempat yang indah. Sing kebak barokah. Sholat berjamaah, makane ganjarane tikel 17 derajat. Bapak